Biasane awak dhewe yen ngombe air mineral kemasan plastik, sok-sok gua kemasane sakarepe dhewe. Kowe ngerti? Kamangka botol plastik bisa ngrusak lingkungan. Amarga akeh wong padha ngguwak sampah botol plastik sembarangan. Luwih parah meneh, botol plastik kemasan bekas mbok isi kanggo ngombe bola-bali. Wah, mbebayani. Apa kowe peduli? Ya, saya peduli. Ya, saya peduli. Aku nganggo botol minuman sehat Tupperware sing digawe saka bahan plastik sing duweni kualitas nomor 1 sak dunia. Botol Tupperware ramah lingkungan amarga bisa didaur ulang. Saiki nganggo Tupperware.